Ibu, dulur-dulur kabeh sing padha nyambut gawe ning kabeh ya. Aku iki dosa karo Pak Maryono anggone duwe gawe. Ndek bengi kuwi udane deres ora terang-terang. Gara-gara apa? Aku nyanyi Banyu Langit. Nanging saiki udane wis terang. Gara-gara aku nyanyi lagu Mendung Tanpa Udan. Dulur-dulur, Mbak Yu, senyum dan tawa nambah kesehatan. Ojo bosen-bosen lu ketemu mana karo Mbah Urip. Coba aku tak icip rasane kaya ngopo ki. Iki sego nduk. Monggo niki saya. Ya lah dadi tuh sego. Penduk. Wah. Tambah, Mbah. Wes. Jangan. Tak icipane. Enak tenan. Apa sing masak iki, Bu? Oh, Mbak Yas, Mbak. Oh, iki bumbune apa kok segere ngene iki? Bumbune warna-warna, Mbak. Bumbune apa ki kok enak era ukuran. Wes, enak tenan masak. Mbak, kula nek cemplungno. Ya, iku nama loro. Wis, Mbak. Waret mau luwih manjaluk mangan rasa luwih bubar nyambut gawe sangka ora-ora. Mak Yas di, Mak Yas. Salam. Mak Yas, Salam. kowe mau bengi Iki gara-gara arep ngomong apa? Coba. arep apa? Arep ngomong apa? Coba. Arep ngomong arep iku ning sawah. Coba arep ngomong piye? Cepet. Ngomong apa, Rep? Mak Yas, Salam. aku krungu tangga-tangga kiwa tengen Nggih. jare Mak Yas arep ngomong sayang. Ya apa ora? Ya. Ya apa ora? Iya, Mbak. Yen ngomong sayang cepet-cepet sel aku ngantuk. Alah. Apa iki kok tak icipane. Kakek icip-icip, Mbak. Wong anak kok icip-icip ketok iku jenenge. Enak tenan iwak pisik iki jan enak. Sopo sing digawe iki? Pol. Oh. Banyak. Telepon isi gula yen kurang guyon gelis tuwa. Masa iya, Mbak? Sing iku jenenge napa? Garane Bapak Maryono. Endi jenenge tukul sing endi? Sing jenenge tukul sing endi? Oh, menyang wis aku lungguh sing kepenak karo ibu-ibu sing lagi masak. Iki masak apa wae, Bu Ibu? Coba aku tak icipi rasane enak apa ora iki. Kang, rewanggone bubayan aku. Aku iki dina dikokon masak bubayan. Yo, bubayane woh mantu. Aku sing dikokon masak, mbah enak mbah ora ngerti. Aku yo gelem. Bature akeh. Sing rewangi aku. Aja ngewangi aku kabeh. Panet tekan anak saya masuk tinggal ambek mbak lang ke tengah dok apa Jan enak tenan. Mangane karo kerupuk Cerbak. seger. Sing masak iki yo pinter tenan ngrasike bumbu. Mantep, Mbah. Wong wedok kok mangane kok bingung. Itu ngebarke sego iki. Wek Kok ngiris. telat, Mbah? Ngiris apa ya nduk nduk? ini si lombok mbak Lombok. Lombok, Brambang, karongan
terasi kanggo bumbu pawon rak ya ngono. Nggih, Mbah. Iki kanggo nglakapi wong ning njene pawon. Sarana Pak Maryono duwe kajat mantuke putrane wadon. Iki kacangnya, Mak. Kacangnya digoreng. Kowe kok anu ngocah-ngocah ngono barang lho, Mbah. Wis do ngerti. Wong lek anu bayane wong mantu wis do ngerti wong-wong padha ngerti, Mbah. Ora usah ngomong. Kowe ae ndang ngewangi ya ndang rene melu ngewangi ning jaba kono, Mbah. Aja ning pawon, Mbah. Pawon iki panggonane wong wedok lho, Mbah. Ora wong lanang ning pawon. Ya apa? Alane wong lanang ning jero pawon iki alane piye? Mbokne. Wong iki ya padha wae gotong royong lanang wadon do nyengkuyung. Anggone Pak Maryono duwe gawe.